Mirip. Oh no. Enak rasanya pi. Asin. Asin. Ah, masa banyak kali asin. Cuk. Yo, Bu. Asin. Aduh, wis dikaya kok lara pisan. Aduh, wis alas-alas ampas-ampas mau. Aduh, lara wae kakek. Aduh, lebih baik sakit hati daripada sakit gigi ini. Aduh, dorong wae lah ngirit minyak iki. Cepet sugih. Ngirit iki, bahan bakar larang iki wisan iki. Aduh, untur bari-bari. Aduh. Oh no. Koyo krungu suara wong nangis sih aku. Ini ngendi iki? Kok sing sawan-awan nenek kuntilanak ngene iki. Panas-panas. Terus mangan ae. Nggawe gak gelem. Kuwe dancuk. Jan males asawas. Noh, mangan noh. Nganu majikan wae. Oh, tambah ya kakek. Opo cah iki gaweane makani wedhus ae. Gaweane kadang wedhus wae wong kowe. Ku nek wedhus mateng piye ya. Dus, tak omongi dus. Lu ae, Gus. Dus. Lu ae. Tak omongi kok. Tak omongi. Ngopo? Oh, malah gentak-gentak wedhus we. Jancuk nano. Lah timbang makane wedhus wae ya. Ya wong aku durung monto lah. Ah, males ah. Ayo lah. Ayo. Kowe krungu wong nangis ora? Ada wedhus. Wedhus wae gaweanmu. Masa wedhus nangis piye dhek nangis? Ya. Ya boleh lah. Wih, tambahan apa? Tambah banter cok suaranya cok. Merinding aku cok malian. Jarekku. Balik. Oh, raimu. Arep cewek nang wedhus ne. Iya. Goleki wae yuk. Suara nangis sih. Tambah banter cok. Oke niki perasaanku. Golek yuk. Sik. Endi? Di cok. Suaranya tambah cedek iki cok. Ini suaranya kita tambah banter. Walah, kae to tibane. Parani yo. Walah, cucuk ngopo iki nangis-nangis? Putus cinta apa? Hah? Runtuh paling. Runtuh gaweane. Sampean ki loro opo, Mas? Loro boyo. Tau runtuh takok ae. Wis meneng kok. Loro ngene kok. Oh, dadi loro runtuh to. Cuman dia tak tambah nih. Nih. Aduh, mati suwe. Ini apa jenenge jadi kepokan iki. Loro runtuh kok. Arep mari ora, Cuk? Oh ya, ini. Semua mari karepmu ora karepmu. Mari dong. Salah doa. Mari karepmu ora karepmu. Ayo. Mari dong. Urang. Ki nek dijor-jorke tambah dadi. Iya. Woi. Coba yuk, Cuk, coba yuk. Iki tambah nek dijor-jorke tambah dadi iki. Penyakit iki jor-jorke.
Badan deh. Mana. Tenang kok. Bang. Makasih ya. Rumah dia. Umbit dia. Oh no. Enak rasanya pi. Asin. Asin. Ah, masa banyak kali asin, Cuk. Lumbu. Asin rasanya. Wah, gawat ini. Enggak dulu asin, lambein yang bosok. Cekali. Mari karepmu ora karepmu.